Ki ya jarene arep ditebangi wit-witane. Arep digawe mbaron jarene tapi. Ape tebang kok ngesuk. Tapi nyong dewek ora weruh. Donge ta ya aja ya. Ya aja apa itu. Tapi ya donguli ya ora apa-apa ding ben wargane bisa nandur ning mbaron sing ra ndek sawah. Ya nang mana suka ya. Wong sing gelem lewate mene ki. Dalane kaya kiye. Suka gimana suka. Daerah Wanasuka. Mana Gutur, mlaku ya ora apa-apa.